Kawi di mana? Hah? Angel lewange. Angel lewange. Bisa makane sing rawuh kabeh ngadakno mulutan ngeneki penting apa pau penting. Jajal kula tanggleti sapa penyanyi cilik omahe Banyuwangi lanang jenenge sapa Bu? Lho, Pak Camat hafal kabeh parek. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nek parel apal kabeh jajal Cini Ati Sari Putri ni sapa? Alah sejak kono lho, sing omong-omong tuwa-tuwa kok. Sing sisek awak tak cilik lho. Cini Ati Saputri ni abu. Bakane ditakoni apal. Kabeh nek ditakoni artis apal. Kabeh, tapi nek keluargane Nabi akeh sing gak patek. Mangkane sore niki kita kenalkan diri kita kepada Kanjeng Abdullah nama Aminah. Kurang dhuwur ya. Abdul Muthalib. Abu Thalib. Pun segede kita cerita sinten kakek Kanjeng Nabi, Bu? Kakek Kanjeng Nabi namine sinten? Abdul Muthalib. Mbah Abdul Muthalib niki tokoh kures, tokoh terkenal, termasuk wong mampu sugih. Lah kok Mbah Abdul Muthalib niki nazar. Aku bersumpah, aku nazar. Pokoke aku duwe anak lanang jumlahe 10 akan ada yang aku korbankan. Halo. Halo. Rata-rata wong ku nek nazar iku hajate akeh sing dikabulno, Bu. Misalnya ibu-ibu pamotan sawan Pak Yai. Pak Yai tolong sabin kula sawah kula saben suwu pajeng. Nek muni ngono tok bisa gak pate payu. Benten ngeten, Pak Yai tolong sawah kula sampean suwu sampean dungani. Mangke nek payu sampean tak perseni 3 juta insyaallah ta. Halo. Halo. Kula niki bangun pondok niki masyaallah, ewet tumbas tanah, ewet bayari sawah. Kula sowan Mbah Fadol, Mbah dungakno Mbah dadi jebul kupu-kupu yo dikekno sampe saiki yo lunas. Alhamdulillah. Lama sholli ala Muhammad. Lama sholli ala Muhammad. Para ibu perawu akhire napa? Mbah ya Mbah Abdul Muthalib niki akhire duwe anak lanang jumlahe pinten? Jumlahe sinten? Cedoso. Bareng anake 10, Mbah Abdul Muthalib dawuh. Ayo, anakku 10, sapa ya sing gelem dadi korban kadung aku sumpah nang Allah. Lah kok anake mung weneng kabeh kene sing gelem mati. Dajal arep pamotan Joko-Joko, awakmu gelem mati belani korbane bapakmu, aku yakin mau. Ayo arek Joko-Joko pamotan tak raben arek prawan ayu. Oh. Okay. Enak sing gak entuk jajan. Nek dirabekno. Oke, nek dinikahno. Oke, tapi mohon maaf, nek didadekno korban. Mo itulah manu. Akhire Mbah Abdul Muthalib punika bingung piye iki anake gene sing gelem dadi korban. Akhirnya diundi mawon. Siapa yang namanya keluar berarti dia yang menjadi korban. Lah kok bismillah diundi sing metu namanya Abdullah. Romone Kanjeng diundi mana Abdullah? Diundi mana Abdullah? Gelem gak gelem Abdullah harus meninggal dunia dadi korbane Abdul Muthalib. Cekap Abdul Muthalib wis kadung sumpah. Akhire apa yang terjadi ibu-ibu? Bareng Abdullah niki badhe didadekno korban Abdul Muthalib. Wong wedok-wedok di Mekah tidak ada yang terima, gak rido. Wahai Abdul Muthalib,
tulung Abdullah aja dipateni, aja didadekno korban. Kami kaum perempuan gak rido demo tanda tangan. Lah kok mbabolong wong wedok-wedok gak rido sebab Abdullah iku ganteng luar. Pinter luar. Lomani luar. Mengapa Mbak Bolong Abdullah begitu wibawa? Sebab di keningi riki jari kitab berjanji enek nuri kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados Allah menciptakan pertama kali adalah nurnya kanjeng. 2000 tahun kemudian Allah menciptakan Nabiullah Adam. Banjur Nabiullah Adam niki wajahe diparingi nuri kanjeng Nabi. Makane Nabi Adam melek pertama yang ditingali la ilah Muhammadur. Jadi Nabi Adam pertama hidup yang dipandang adalah la ilaha il Muhammadur. Gedek-gedek Nabi Adam kok hebat teman Muhammad iki sopo. Bareng Nabi Adam sedo nuri kanjeng Nabi pindah-pindah-pindah terakhir nyampe nanggone ab romone kanjeng. Makane wong wedok-wedok dilo Abdullah senengi luar. Kagumi luar. Akhlaki luar. Aku cerita ini muga-muga putra-putra sampai kabeh jadi putra sing barokah barokah. Barokah cerita kanjeng Nabi. Allahumma amin. Ya Rabbal amin. Kok mengagungkan kanjeng Nabi? Mbak Bolongi mengagungkan Gus Dur mawon keramat toh Bu. Nalikane Gus Dur wafat, satus dinone kula ngadep kiblat. Ya Allah, nek Gus Dur wong karomah, tampakkan kemuliaannya di hadapanku. Akhire wartawan Jawa Pos nebel kula. Akhire Mbah Bolo ngadakno selawat banjari ngene iki sak kabupaten Jombang. Tak jerengno selawat 1000 rebana. Wakire wong Jombang saiki melo kula, duwe grup selawat 1000. Alhamdulillah nalikane gesangin Mbah Fadol kula saged sowan 32 bis di lapangan kene iku karomai sapa Gus Dur ditua aja kok Mbah Bolong kelem Gus Dur karomah apa maneh kelem kanjeng amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kemuka putra waya sampen ganteng-ganteng kabeh. Amin. Solika-solika kabeh. Amin. Barokah-barokah kabeh. Amin. Ternyata Abdullah keramat gara-gara nggawa nuri kanjeng. Amin. Wong Siti Khotijah nalikane rondo niku bermimpi matahari masuk ke dalam rumahnya. Apa iso babolong matahari mlebu nang omah? Iso pengipi. Bu? Saged wong ngipi. Bareng ngono gak suwe Naufal dulure Khadijah crito, "Khadijah, kuwi ngipi apa?" "Kula ngipi anu, Paman. Kula ningali matahari mlebu griya kula." Artine apa? Jarini Naufal, sebentar lagi kamu akan dipersunting nabimu. Dalemi pun di Nabi Muhammad iku paman kado yang Mekah kini gak sampai Madura. Arek ing ganteng utune Bani Hasim misalnya di Lukas awak bakal oleh bojo jenenge Mu. Lho Bu, Siti Khadijah dereng rika wis oleh ngipi kepeto kanjeng gara-gara nuri nabimu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Siti Aisyah nanti dondong-dondong ibu nggih. Lah kok Siti Aisyah dondong-dondong ternyata dominiki dawah. Dom niku gedhe napa alit Bu? Heeh, nek gedhe niku linggis. Nalikane Domi Aisyah niki dawa
Eh ternyata apa yang terjadi? Aisyah enggak bisa mencari jarum. Cowili gak enek piye domi gak ketok iki. Ternyata tidak lama rawuhlah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bareng Kanjeng Nabi rawuh, ternyata dom sing cilik mau bisa kelihatan. Sebab nopo? Tetap ke dalam tubuh Kanjeng Nabi kene cahayane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enek nuri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi sampai Siti Aisyah berkata subhanallah, mulia banget jenengan Kanjeng Nabi. Betapa mulianya orang yang bisa memandang engkau ya Rasul. Dari Kanjeng Nabi, celaka, besok-besok umatku akeh sing rugi, besok-besok umatku akeh sing celaka. Sinten iku ya Rasul? Dari Aisyah penasaran. Nanti di hari kiamat akeh umatku gak bisa memandang diriku, akeh umatku gak iso ndelok aku, gara-gara apa? Uripe gundunya nek enek pengajian disebut jenenge Nabi dhek gak gelem maca sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad. Dicak sholawatan males pengajian. Allah, hati-hati besok-besok ketika mati bangun dari kubur gak oleh syafaate Kanjeng Nabi. Gak iso dilo jasate Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga sing rawuh kabeh besok-besok oleh syafaate Kanjeng Nabi. Nggih, amin amin ya rabbal. Tapi jenengan tak takoni jujur, jenengan pengajian yang niki remen apa mboten? Remen. Jujur nggih? Nggih. Dajal pengajian niku buyar sampai jam 3 dalu. Mboten salat. Pengajian sing enak iki buyar jam 3 bengi, jenengan pegel apa mboten? Pegel. Oyeng napa oyeng? Oyeng. Jenengan kempal sak menten katai, niki lho bingung oyeng padahal gak sampai sedino. Lah ini yang besok di Padang Maksar selama 50 tahun. Yaumayung fagu bisuri fata tuna afwaja. Bangun dari kubur tanpa alas kaki, nyeker, gak kelambenan, mudo, panas 50 ewu. Panas 50 tak? Ya Allah, susah apa susah bu? Insyaallah, ayo donga dhisik. Muga-muga Mbak Fadol, keluargane sing sampun seda kabeh iki, muga-muga saiki diparingi Allah bahagia di alam barzakh. Amin. Besok-besok tangi teko kubur muga-muga barokah. Amin. Seneng. Amin. Kula wingi corona menripa Bu, kula mlebu rumah sakit 23 hari Bu. Susah apa susah kena corona? Rong tahun kena corona, cangkemku merongos gak payu trapa. Susah apa susah? Kula mlebu rumah sakit yang menten iki Masya Allah, dilebono kamar khusus gak oleh disambangi. Nafas kaya-kaya pedot. Selamati dokter ini ki santri kula dhewe, kepala rumah sakit ke santri kula dhewe, corong boten ngoten modar kula Bu. Durung wayahe nggih Bu nggih. Nggih Bu nggih. Kok muga sing rawuh kabeh ki menangi riyaya malih. Amin. Duwite akeh. Amin. Suki-suki. Amin. Saged umroh. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Mbone mari kaji ibu-ibu panggilane Umi Haja. Nanti Bu Haja mimpi karakan masalah. Sing lanang-lanang nek mari kaji panggilane Abah. Masyaallah barono barene. Ayo jujur mawon sing rawuh kabeh percaya mboten besok-besok tangi teko kubur. Nggih. Yeah. Kadise soke dikumpulkan di Padang. Panas apa panas? Ya Allah panas sing boten kanten-kanten yang sampai nangis ten kuping iki lho Bu. Banyune nangis sampai ten kuping jari Kanjeng Nabi. Allah.
Kula dongeni mbek pegawe rumah sakit Mbak Bolong, kamar sing sampean goni iki winginane Pak Yai tambah beras mati ya nek kene iki. Yo dilukas aku bopo nek kene. Susah napa susah? Susah napa susah? Di rumah sakit telikur dino gak betah. Lah niyo di Padang. Lah niyo di Padang. Akane sampeyan nek ngaji kalau Imam Ghazali tolong nek wis tuwek-tuwek ngene iki sing akeh dikiri. Ibu. Nek baso wajah sampeyan donga, ya Allah, muga-muga bang wajahku yang kubaso besok bangun dari kubur bercahaya. Amin. Kau sakare dumi umi ku batin tok ya Allah bercahaya cukup. Baso pertama nawaitul wudu ali rafil asghari fardhu. Baso wajah pertama ngono, kedua melo kitab bidayatul hidayah. Ya Allah, muga-muga wajahku bercahaya ya Allah. Kune tulisane dawa disikat bercahaya ya Allah. Men baso tangan tengen sampean mungel di atine, muga-muga tangan tengen ku iki tangan sing nrimo buku catetan amal. Men baso tangan kiwa sampean mungel di atine, muga-muga tangan kiwa ku gak nrimo catetan amal. Men baso rambut sampean donga, muga-muga rambutku kena gawe payung di Padang. Nek baso suku sikil sampe ndonga, muga-muga sikile lancar ngliwati sirotol. Lho ngene-ngene gak dilatih kit mulai enom dak iso. Lho kit mulai mondo tentang bab beras tak latih. Ambek lambeku tak dungani ya Allah, muga-muga cangkemku laris. Alhamdulillah iso laris, alhamdulillah. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampai nek wudu waktune sadurunge azan saged, tapi nek pas komat ga iso. Dajal nek pas komat jenengan wudu wiritan ngono mau saged apa mboten? Ya kesuwen, tek. Mangkane nek iso wudu sadurunge azan, aja wudu pas komat lo akhiri ngawur sarung sembarang disaut sret gak dilok suci najisi pokok isem. Rokaat pertama gak sadar, rokaat kedua dingklu kaya teling lo laikilah sarung mambengi tak geser bet karo bojoku. rusak Kumuka besok-besok kalian Bapak Adol awai diri diparingi Allah penak di Padang Maksar. Wong lanang-lanang boleh ising wedok di tulu menaku di panas. Hari sing wedok lama temu gak roh kodoh panas. Nah tulungan Bapak nak sepurane Pak dusoku yo. Pak, tulungan aku Pak, sepurane nak, Bapak sembahyang maghrib tok biyen nak. Bu, sepurane ibu ben kedunya nak, jajal sapa bisa sing iso nulung sampean nek gak melihat Kanjeng. Amin. Nek gak ningali Kanjeng. Amin. Menungso wis stres bojone gak iso, anake gak iso, koncone gak iso. Kamu ingin kena corona ya kasi gak ngelawat tok. Gila, wih kena corona kesing gak nyok, nyati tahlilan sepi, nyolati ngubur, dan yang besok di Padang Maksar masya Allah. Nabi Adam, tulungan aku, sepurane rek, aku ben makan buah kuldi. Nabi Isa, sepurane rek aku beda adep anak Tuhan. Nabi-nabi sungkan kabeh gane sing gelem nulung. Sapa sing iso nyafaati besok? Isfa lana ya Habibullah. Isfa lana ya Habibullah. Lekas sampah
Ya Rasulullah, ya ya Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, ngene-ngene gak tau ngadakno mulutan, gak iso terukir di hati, Bu. Aku ben dadi ketua takmir masjid ganteni moro sepakulo. Mulutan mundang kiai terkenal sa Indonesia biaya entek 40 juta. Tarian wong kampung oleh nek 4 juta. Padhot kula, Pak. Kowa, kula dereng kenal badol burung terkenal masyaallah. Mobilku tak dol payu mek selikur. Duit sapa iki yo? Lah kok moro sepakulo niki dawuh, moro tuaku kiai tenanan. Enak. Kowe nek bancake aku, bapakmu meneh ndo akhirat besok nulung. Kowe bancake anakmu apik tapi gasok nulung. Tapi nek kowe bancake nabimu nak, mesti ditulung nak, gak usah kuwatir. Kok kok dodho ku tawen nak. Mari moro tuwa mingkri sumpek mare moro tuwa ngomong to gak nyumbang. Susah apa susah? Susah apa susah? Gara-gara mulutan 40 juta tarian me oleh petang. Lah kok gak suwi enek tamu sowo nggih nang nggonku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jenengan Mbak Bolong leres. Ada apa? Cerita nek masalah gede kate di penjara jaluk sowo aku. Lah sampean jaluk sowo aku king pundi Semerap kula wau teng makame Mbah As'ari, bapake Mbah Hasyim As'ari. Kan makame kali gelo kula namung gangsa kiri lapangan celak. Lah aku krungu swara ndek kuburan nek kepengin urusanmu beres nang Mbah Bolong. Lah kula mriki. Lah sik tak jual duwe ge mulutan Bu. Saiki gak di penjara. Lho sing mati-mati melu urun masyaallah. Jubah. Lho ben diundang kali Mbah Padol sing rawe gak saket gak kata kados niki Bu. Badol tambah niki pun sedo. Gus Ra'ub Gus Zainal tambah jamaah kata muga-muga tambah kata tambah barokah. Allahumma Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo Bu, besok-besok sing iso nulung sapa nek gak Kanjeng Nabi. Bapak gak iso, anak iso. Bojone iso. Cepat repot dosane dhewe. Kajal sampe nek sapa sing gak diduso ngacung. Pemanet yang estri ku masyaallah. Hi, cari tanggamu nek rewang akas yo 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 tapi nyolongan mi yo arek iku. Dijone awake dhewe iki akeh apa akeh? Pol apa pol? Apa iso nyapaati wong gak iso. Makane jenengan iki nek diarteni bancake bojo api, bancake anak, bancake wong tuwa. Tapi ojo lali bancake Kanjeng. Sebab besok sing iso nyapaati Kanjeng. Lho ngene-ngene gak diterang lho biasa nek tarian mulutan ngecebret tarian man. Mulutan pengajian duit angel lah tutur ada mengenai angel. Astagfirullah bagaimana. Astaghfirullah Rabbi zidni wa wafikni kadang-kadang ibu-ibu nyambut gawe karo wawan karo bengi kadang-kadang bojone dhewe lho gak ngregani. Enten mboten, wong lanang gak ngregani wong wedok. Mangkane wong wedok nek nyambut gawe gak tau mesem mecucu rumangsa gak diregani. Ngene kene gak makmu sapa-sapa kok lek kira.
ake wong lanang nyambut gawe karo awan karo bengi yo kadire. Beda karo Kanjeng Nabi. Akhir dadi ono menungso boleh gelem ngrega. Dadal elok agama Islam kurang enak yo apa? Wingenane wong mati kena corona, ruwet napa ruwet? Nyolatine sepi ngubure sepi tahlilane sepi takziah sepi ngene iki anake ditinggal mati wong tua kene pedhuwur slamet iki anake tau ngaji wong kena corona iki padha karo kena penyakit taun kena musibah makane matine iki mati husnul khotimah sahiti sahid akhirat makanya wong mati ini dikubur sepi gak mah gak peti gak mah cipeting dee ditimbali Allah husnul loh iki sing nengai sopone gak ulangane Kanjeng lah wis rumati husnul khotimah kena corona lako longkon diri gak mati kena corona iyo cung kene corona ku yo api tapi yo awake dhewe nek iso yo ojo mati kobong yo mati sahid akhir sampe kersa bu mati kobong ya iya padha karo aku jemlono muga-muga sing rawu kabeh besi-besi diganjar matine husnul khotimah amin Allahumma amin ya rabbal alamin teng Jombang iki saderenge ana corona enek yai jenenge Gus Rofi Semelo Kusrofi Semelo putrane Mbah Kiai Zaid Semelo kondang kewaliane kondang keepak-epetane. Lah kok Kusrofi malam 12 Rabiul Awal malam mulutan beto terbang teng serambi masjid bengok Kanjeng Nabi tibaan lah kok sedo. Lah masyaallah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedo wae. Pas maca selawat enek syutingane Bu. Terus apa boten Bu? Wong iku ne senengane selawat, matine ya maca. Almaru yamutu ala ma asa alaihi. Wong iku ne senengane tahlilan, matine ya eling Gusti. Wong nek senengane bal-balan. Matine ya pas nonton. Oleh, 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 bongkong. Halo, Bu, Bu. Insyaallah, di kapan gua nong nenek-nenek seligu ambil arek nong bu, bis nenek-nenek kakek pola. Pas berbuat zina lah, kok penyakit asma ikumat, engkik, engkik, engkik. Lawang motor ceri, tutup pak notol, ya protol banyu. Angkri bongko pas munu iku. Na'udzubillah. Na'udzubillah. Wis barokai mulutan muga-muga sing rawuh kabeh besok-besok taubatan kebelan maut. Amin. Wa rahmatan indal maut. Amin. Husnul khotimah Allahumma. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Saking apike Gus Rofi sedone maca selawat masyaallah sampai-sampai babolong imam imayit Gus Rofi iki kloter selikur. Kloter selikur iku sing tak makmumi iki lho wong 100. Lah nek 100 diping 20 apa gak 2000 sing nyolati. Padahal Kanjeng Nabi dawuh man sholat alaihi salah satu sufufin sapa wonge sing mati kok disolati telung baris sejare Kanjeng Nabi wajabat lahul jannah wong kaya ngene ku ditetepno Allah mlebu surga. Halo. Nek enek wong pamotan kok sedo disolati telung ditetepno Nabi mlebu surga. Heeh, mbok mampir neraka mbok gak karo pake mlebu surga. Endi lo cangkeme ya apa? Bu? Iku ende kita priya disolikin wong nyolati telung baris iku cukup wong pitu gak apa-apa. Dadi siji, bro, lu telung baris cukup. Mangane sampe nek kepengin mati jelas apike golek ana wong pitu sangono no sak jutaan.
Nek omong ngono jelali aku nek mati salatono ya sajutan. Nek kambrese teko wong pitu. Gila kok sing bisa ngoni mate biji iki. Disolati telung baris wong pitu ae mlebu su. Apa maneh disolati rong? Cedone pas maca selawat. Lho ngene iku lha kok kancaku takok sing pinter. Jenenge dhewe wong pinter. Mbah Yai, napa? Gus Rafi sedone apik ngoten niku amale napa Pak Yai? Rahasia napa? Tak jawab garuh. Ya daripada ngawur. Ternyata apa? Garuh. Lah kok areke nyletuk, Mbah Bolong, Gus Rafi niku sedoe apik gara-gara duwe lobi wong jeruk. Gus Rafi ku sedone apik gara-gara duwe lobi. Coba bu, bang jeru bu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi ala bu, meni-meni sampai di akhirat nekan duwe lobi wong jeru aneh. Jalu tolong bojo ga iso anak. Coba sing iso nulung besok Kanjeng Nabi wong jeru. Belum ngitramatan Kalimantan bingung kudu pesawat piye nalikane vaksin piye, lah kok pegawai bandara ngebel, bayai nanti saya kawal tidak ada pertanyaan, oh enak bihong jering masalah, bayai bolong, siap, ayo ikut saya, gak ditakoni belas, KTP, gak metu, lebih langsung pesawat, oh enak bihong jering masalah, coba mbak bolong wong jeruni awa edewi, wong jeruni awa edewi, nabimu, makanya sampe ngaji duk ini, cek terus ceritanya wong jeruk pengumuman, Bu. Nyurung biji ku abot napa enteng? Yo gendeng ambah yo abot. Nyurung trek abot napa abot? Tapi ning ngagem kunci abot napa enteng? Urip iku sajane abot, tapi nek nemu kunci enteng. Kunci niku Kanjeng. Ya Rasulullah, kula kepingin cinta Allah. Jawabane Kanjeng Nabi, kul ing kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Kunci segala kunci me Kanjeng. Kaene mana kuncine me Kanjeng. Mangane kabeh sing rawuh iku nek nyekel kuncine plek ambek Kanjeng Nabi, kaene barang angel pengumuman. Ibu G, moga-moga dengan mulutan ini kita cinta Nabi. Allahumma. Nah caranya tiba bolong urip gampang kelakoni syariate Kanjeng. Ojo kate kelakoni singgak diulang no Kanjeng. Jamane Siti Aisyah ono wong wedok melarat bu. Wong wedok melarat iki masyaallah susah gendong anake loro cilik-cilik. Aku lan delok wong wedok melarat iki gak mentolo. Muga-muga wong kene kabeh ekonomine cukup-cukup. Amin. Tak sampe utang-utang. Amin. Blon, acara kaya ngene iki lho. Hebat panitiae kuwompak. Sing ayu penerima tamu, sing dowe kora-kora keluar. Coba sini. Sing suarane enak, vokal, sing suarane pecat, nabu terbang sih. Tekan ngatu gimungi. Bareng Siti Aisyah didayoi wong melarat. Siti Aisyah, aku kelaparan. Lala Siti Aisyah madu sidaharan ga enek-enek kurma siji. Barang kurma siji wau diparingaken tiang estri, langsung anake loro sing lapar bengok, "Bu, tak maemi." Ternyata arek loro mau lapar, kurma siji ditum arek loro, "Bu, lho Bu, ibuke melok maem napa mboten?" Ibuke gragas napa ngalah? Akhire Siti Aisyah crito Kanjeng Nabi, "Hebate ibu," jare Nabi. Wong wedo nek ngalah demi anake, wong wedo nek merjuang no anake, wong wedo ibu sing kaya meniku terhalang masuk ne. Makane sing rawu-rawu kabeh insyaallah barokah ing rambut keluargane gak mlebu neraka. Amin.
Allahumma amin. Wis saiki sing sepuh-sepuh gak usah kare jawab, sing nom-nom saiki tak takoni. Ibumu nalikane tangi turu iku maem sarapan dhisik apa masak dhisik? Masak. Lho, Pak, masak. Wis ki pun nggih? Ibu-ibu jenengan tangi turu masak apa sarapan dhisik? Jujur mawon nek wis sekule wis mateng sing maem dhisiki mae apa anake? Ya Allah, ibu-ibu. Nek wis segone mateng sing maem bojone apa ibuke? Ya Allah, Pak, sampean greges, Pak. Berarti wong wedok melok Kanjeng Nabi luar. Lho, Bu, meniku nek melok Kanjeng Nabi ke buku ibadah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Dadi wong wedok gak sembayang tok, gak poso tok, masakno anak iku yo. Masakno bojone iku yo i. Dadi wong wedok gak nek elek ibadah itu rupa, elek siji tok ngene. Ngecet bete sing gak. Ini kena kak ibumu sopo heh sopo bapakmu turu enak banget tu kau yang ini. Jangan yang takut wis mateng ngadi sarapan ni wes ngomong yang kemang ada badok yang ngomong. Alhamdulillah isu-isu di badok-badok ketinggalan. Sholatullah Alatoha Sholatullah Sholatullah Alayasin Habibillah. Jadi awal ini berarti koyok layang-layang kene angin bawanter cak banter-banteri angin pokok ini layangan karu benangi gak pedot. Selamat apa selamat, Bu? Selamat apa selamat? Awak dhewe dikai corona, dikai musibah apa-apa iki pegangan Kanjeng. Berpegangan agama. Selamat apa selamat? Kulo gak ada kanca ngaji toreko. Nek wiritan iku ndok, ilaha illallah. Mbo. Sepurane Gus Rauf, aku nek ceramah kok wong lanang tok lho kene, ngaji toreko iso khusyuk, tapi nek musuh wong wedok-wedok. Mungkin masih digawe badokan ngalor. Nanti muni opo? Ngaji sore iki angel, Bu. Ngarepku wis wong wedok, kupu panganan udan pisan. Insyaallah, kula niki pawang udan terkenal Gus Jombang, Bu. Aku gak sombong, bupati duwe gawe sapa sing nyiwerne gak. Tapi tambah terus. Dari pegawai bupati Mbak Bolong lah kok tambah dres lho, kurang apa mendung wis tak layok nang ngulon, petuk kancane ngetan marek. Ajur. Ajur apa ajur? Ajur apa ajur? Astagfirullah. Nama selala Muhammad. Hei sing rawuh kabeh, sampe iki duwe kekayaan sing paling larang pokoke benangi melo agama Islam. Repot sak repot kalau diobat apito tetep la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wis gak kene dinyang niku, Bu. Ana wong Yahudi jenenge Abdullah bin Salam. Hei Nabi Muhammad, kowe nek betul-betul nabi tak takoni pertanyaan siji, nek bener aku pasti masuk Islam. Monggo takok nopo? Wong Islam besok nek mlebu surga sing dimakem pertama apa jajal ayo. Ternyata wong Yahudi cerita kono badok kadadan. Bu. Kanjeng Nabi dawuh wong Islam besok mlebu surga pertama kali sing didahar hatinya ikan, Bu. Langsung wong Yahudi maca syahadat, kok iso? Sebab pindho kitab Taurat wis diterangno, Nabi Muhammad gak tau maca tapi apal luar biasa. Luar biasa. Oh.
Ayo Mbak Bolong mau cerita. Abdullah duwe anak pinter, Abdul Muthalib duwe anak pira, Bu? Sing dadi korban mau jenenge sapa? Abdullah. Bapake sinten? Nabi Muhammad. Abahe Nabi. Tapi wong wedok-wedok gak nrima, no akhire wong wedok-wedok lapor Abdul Muthalib. Abdul Muthalib lapor toko agama, dijawab gak apa-apa Abdullah gak mati, pokoke diganti korban unta 100. Enteng pokoke anakku gak sida. Akhire unta 100 dibelek, wes Abdullah gak sida meninggal. Bareng Abdullah gak sedo meninggal dunia, wong wedok-wedok sing usul kabeh njaluk dirapi kabeh. Saking gantenge Abdullah. Makane Mbak Bolong gak paten gantenge bersyukur lah nek aku dukur bakir gantenge bojoku gak karo-karo kabeh. Makane Ibu sampe duwe bojo gak paten ganteng wis alhamdulillah. Gak paten sing lirik. Bapak-bapak di bojo lemu kaya rengkek ya wis alhamdulillah. Bojo iso kaya gerdu ya Allah. Aman gak nek sing lirik. Guyon nggih. Lah masyaallah Muhammad. Bu. Wong wedok-wedok kabeh njaluk dinikah karo sapa? Abdullah. Saking kramate sapa? Saking kramate Abdullah cepat keningi gowo cahayane Kanjeng Nabi. Akhire wong wedok sak munukae gak dinikahi Abdullah. Abdullah dinikahi karo Abdul, karo dinikahno karo Siti. Siti sapa? Siti Aminah. Bareng Abdullah rabi karo Siti Aminah, wong wedok-wedok takok. Abdullah sida rabi karo sapa? Aminah moso. Wong wedok-wedok sing cinta Abdullah niku gak trimo. Akhire opo? Gak kalau mati. Gak kok mati. Gak sadar mati. Pira Mbak Bolong suwengi ana wong wedok 200 sing mati dadak. Saking gantenge sapa? Saking hebate sapa? Saking hebate Abdullah, kasih do dirabi Abdullah kecewa sing mati sampe pilo. Iku suruh ngidok sak minggu pira aku garu. Bareng Abdullah niki oleh Siti Aminah, Kanjeng Nabi pun ageng Bu. Kanjeng Nabi wis urip, wis gesang, otomatis nuri Kanjeng Nabi balik nang Kanjeng Abdullah wis gak gawa napa? Nur. Abdullah beten-beten apa? Bareng Abdullah wis gak gawa nur, Abdullah lah kok kepingin nikah malih. Itulah manu. Siap. Mbak Abdullah moro nang arek wedok. Ayo sapa ben kepingin tak rabi? Saiki bojoku wis hamil aku rada longgar. Lah kok wong wedok-wedok sakmune jawab apa? Sepurane Abdullah wajahmu wis gak nyoni. Wajahmu wis kau nyoni ternyata apa? Ternyata Abdullah niki wis gak nggawa nuri Kanjeng Nabi wis gak patek kramat. Lho Bu. Jelas apa jelas? Ahmad ya Habibi. Injil iku wis meyakini di Lukas akan lahir Nabi di Mekah. Makane kiai-kiai kitab Taurat iku gowo bojone omahe didol pindah nang Mekah. Lha Mbak Bolong omahe didol pindah nang Mekah tujuane gawe anak coporo anake dadi. Coporo anake dadi. Pireng napa mboten Bu? Pireng napa mboten? Di kitab Taurat, di kitab Injil wis ana keterangan Nabi akhir zaman lahir ing
akhirnya sing duwe kitab Taurat sing pinter-pinter golek barokai anake bojone dijak nang Mekah tuku omah gawe anak saka rogo pas lahir anake dadi terus napa mboten Bu bareng Kanjeng Nabi lahir ternyata berhala jumlahe 320 roto kabeh modar kabeh ditaleni maneh nublek maneh taleni maneh nublek maneh jane jaman pucuk pendeta apa jenenge wong berhala kok ditaleni ya tetep ro robuk geni-geni ya ro mati akhire wong-wong Yahudi sing pinter-pinter paham lah saiki-iki Nabi akhir zaman lahir. Ayo digoleki operasi intelijen. Sopo saiki sing mana? Sopo sing melahirkan pas rubuhe berhala. Iku berarti Nabi akhir zaman. Goleki sak Mekah. Lah kok bojone dhewe gak manak-manak walah-walah. Wis kadung dodol omah bojone gak manak. Akhirnya krungu kabar, enek bayi anyar putrane sapa Abdullah, tapi Abdullah wis sedo kandung kene iku putune Abdul parane ambek intel-intel Yahudi sing pinter ngaji kapunten Bu Aminah nggih napa jenengan nglahiraken nggih niki namung ningali mawon cobi ningali bayi ini yuk napa bareng ningali Kanjeng Nabi subhanallah kaget bocah kok gantengi koyo mripate ketok bercahaya lah kok gak nisori jitok ikan jenen bikinnya tulisan apa Allahu wahdahu la syari Muhammadun abduhu wa rasuluh langsung geblak kong Yahudi bu dibuka karo Abdul Muthalib hei lah kok dulu putung geblak aku cerita wah aku sudah lama kepengen jadi anak nabi lah kok putung aku sudah jadi nabi Salamullah Salamullah Ala Toha Rasulullah Salamullah Salamullah Ala Yasin Lan jenengan ngundang Mbak Bolo mulutan ya Bu ya ceritane lahirnya nabi sih Bu. Iya Bu. Iya Bu. Kemugo karo ceritane nabi ngene iki sing gak mantep oleh dadi mantep. Nggih Bu nggih. Sing gak mantep cek tambah. Barokah cerita Kanjeng Nabi Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ternyata nggo tubuhe Kanjeng Nabi enek stempel teko Gusti Allah. Mangkane Nabi Muhammad iku wonge super barok. Ayo Bu, sing nyusoni Kanjeng Nabi namine sinten? Kalimatus Kalimatus Sadia niki nyusoni Kanjeng Nabi wonge melarat boten kagungan apa-apa, duwe unta siji kali didol di pasar melayu pisan. Ilang pisang ditutno karo Halimah unta lah kok untane ndobrok ning ngarepe Siti Aminah unta nggawa barokah akhire Siti Aminah petuk karo Halimah dus lantaran teko sapa unta kok Kanjeng Nabi lantaran digawa karo sapa unta unta ciptaane Gusti Kalimatus Sadia ndelok bayi ganteng dimiki akhire Kalimatus Sadia nyusoni Kanjeng Nabi. Selama 4 tahun Kalimatus Sadia nyusoni Kanjeng Nabi. Ngene ku Bu, weduse Kalimatus Sadia nek mlaku ngidul dukono mesti ene sukete. Nek mlaku mulon mesti ene. Jadi nyuwun sewu peduli Kalimatus Sadia gara-gara nyusoni Nabi keramati luar. Gumugo sampean ngalor ana rezeki. Amin. Idul ana rezeki. Amin. Ngetan ana rezeki. Amin. Mulon kepedure. Barokai sampean tumut Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Makane nek ati lunga melo aja ne Kanjeng Bismillahi tawakkaltu ala Allah
la haula wala quwata illa billah. Ibu ge. Coba wong ikate lunga ngono siji, lungane gak tabrakan. Mule nggawa barokah. Barokah iku apa? Nyentel, Bu. Aku tau ceramah di Lampung, Bu, oleh duwe uwake kene gak tuku mobil. Durung tutu omah sopirku nabrak wong, iya. Entek teko Lampung mau nambah no sing tabrak. Nyentel apa ablas? Nyentel apa ablas? Makane jenengan ngene iki wis gak enek maneh sing dicecep namung siji barokae Kanjeng Nabi. Makane Kanjeng Nabi gak oleh sembro. Ana kiai di Mesir ditakoni, "Pak Yai, saya tanya, apa Kanjeng Nabi nalikane sedo niku diiyami apa ora?" Langsung ulama jawab, "Diami, didusi, suceni." Pertanyaan kedua, banyu sakwisi gak ngedusi Nabi, arahnya kemana? Angdi banyu nih. Biayi gai kabir mau weneng. Coro mbak bolong, mbak bolong goblok kak jam. Yang menisor tadi peceren ke sungai. Tapi gak oleh ngeremeno Kanjeng Muhammadun basar lakal ba alhuwakal yakuti bainal ah. Nabi Muhammad gak podo jasati karo awake dhewe, Bu. Nabi Muhammad duwe putri jenenge sapa? Nabi Muhammad duwe putri jenenge sapa? Siti Fatimah muni nang gone Kanjeng Nabi, "Bapak, aku gelem dirabi ambe Sayyidina Ali sarate situ tok. Apa Fatimah, aku besok tangi teko kubur oleh nyafaati umatku kabeh tak syafaati Bapak. Nek Allah ngiyoi aku rabi karo Ali, nek gak iya aku wani gak rabi Bapak." Nek wong wedok rabi muni ngene iki. "Bapak, Innova Bapak." "Bapak, Fariu Bapak." Siti Fatimah ora gelem rabi nek gak dijanjeni Nabi isoknya. Makanya ibu-ibu kau wabih mugung-mugung Kanjeng Nabi oleh syafaate Siti Fatimah kabeh. Allahumma amin. Makanya Fatimah duwe anak jenenge Hasan Husain. Hasan Husain duwe turun sampai Sesu Bakir sing babat tanah Jawa. Bareng tanah Jawa beres, sing gak beres ternyata tanah Jawa iki miring idul. Pengumuman makanya go Jawa ini sering kena musibah di pantai selatan, bilang saya ini Trenggalek, Malang, banjir jarang di pantai utara, sebabnya ini tanah Jawa ini miring-miring dari wali-wali supaya tanah Jawa gak miring itu wali-wali habaib-habaib turunannya Siti Fatimah sekedar dikubur di pantai utara. Ibu-ibu sampai nih ziarah wali limo, wali songo, sing akeh wali gue pantai utara apa pantai selatan? Pantai utara. Tumon wali songo pantai selatan. Gak tumon. Loh, lapor jemput pintu-pintu barang. Oh. Bareng yai-yai wali-wali dikubur di pantai utara tanah Jawa, alhamdulillah. Nangkane wong pamotan, nek tobat, tahlilan di pantai utara, nek rekreasi karaoke di pantai. Akhirnya Pak Yai sing mimpin sidang gak wani jawab, wis aku PR. Ayo Mbak Fadol ngeten iki, ulama warasatul anbiya. Ulama warasa iku artine apa? Ulama pewaris. Mbak Bolo ini omah ya api, Gus Rauk tau nang omahku. Omahku ku api Gus, tapi warisan. Enak di omah tuku ambek warisan. Warisan, lah ulama iku pewarisi Nabi, makanya ulama ini ga iso opo-opo. Takok nang Nabi, jenenge ilmu wirasah pengumuman. Akhirnya Pak Yai mau dikir wiritan ngipi kepethuk Kanjeng. Kanjeng Nabi kalau ditangkoni jenengan nalikane sedo diyami enggak didusi. Lah jenengan nalikane didusi tuyone mlajeng ten pundi badhe ngedusi dadi apa sak batok kena jasad sampean.
Oh, jari Nabi ojo iku, aku sing jawab ojo aku iki, wong ning ngarepku sing nggawa lampu kintil iki ae. Ternyata dalam mimpi enek wong nggo jejere Nabi nggawa lampu kintil. Akhire wong sing jawab, banyu sak wisi kengedusi Nabi dibetok Allah ke langit, tutuk langit didokno karo Allah nggo bumi dadi masjid sak dunyo iki. Jadi masjid sandunya itu tetesane jasate Kanjeng. Termasuk musola sak iplik barang iki. Tak keping. Musola sak iplik itu, Bu. Tapi muridnya Mbak Fadol nasi. Musola alah musola sak iplik itu, Bu. Iku ana tetesane Kanjeng. Ulama waro satu ambia mangane jenengan banca imba fadol jenengan iki mauludan insyaallah diparingi Allah barokah amin pun Bu wis jam setengah cocok tulis pau wektu kula iki nggih seneng jenes murid imba fadol seneng sapa sapa kula penggemar ngoten tok Ibu nggih kula alhamdulillah sebelum beliau sedo kula beto 30 bis di Suwuk. Pinginane kula 30 bis nang Lirboyo. Wis muga-muga sing rawuh kabeh oleh barokahe Kanjeng Nabi. Mbak Fadol muga-muga bahagia di alam barzakh. Jenengan ojo biar dhisik ngenteni acara niki selesai nggih Bu nggih. Kula tak lanjutaken malih teng Solo 3. Barokahe suwukane Mbak Fadol cocok ku tambah lawang. Aku nek seping rene mbak gak payu cerowot tambah kuwi. Pun ngapunten kakak ta nggih. Matur suwun, muga-muga kula panjenengan sedaya mulutan iki ditrami Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masyiral hadirin a'azzani Allah wa iyyakum ajmain. Santawi sampun kita dereaken sesarengan mawaridul husna ingkang sampun dipun haturaken panjenenganipun Rama Kiai Nurhadi. Mugia kita sedaya saged mengimplementasikan atau mengaplikasikan atau mengamalkan punapa ingkang sampun dipun haturaken. Amin amin Allahumma amin ya Allah ya Rabb. Sadadana wa kubara anal hafadil ayuhal aba wal ummahat al-ahibah wa nujabah. Salah demi pun monggo kita dereaken sambutan atas nama wakil keluarga panitia pelaksana sekaligus wakil jamiah majelis taklim Ihya Ulumuddin wa Minhajul Abidin ikang sampun menika badhe dipunaturaken panjenenganipun al-mukarrom Romo Kiai Abdul Hafid Al-Hajj wa ala janibihi makan wal waqt falyatafaddal masykuran wa ma'dzuran. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukur ala ni'matillah wa salatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah amma ba'd. Engkang saleh sang kita mulyakaken para kiai anggung-anggung panjenenganipun Mbah Kiai Nurhadi ingatipun kondangakan Mbah Bolong Rodiana ini tanda tanya ceritanya itu bisa suruh Mbah Bolong ini ceritanya begini kalau kepengen gali ceritanya ini itu maka kali bisa rambut kali bisa enak ini muflis kemudian Pak Habaib ini Gigerawo para Habib kemudian Kanjeng Nabi keluarga besar Geriah Mbah Husain, Husipun, Mbah Fadol, Dik Kula, Mas Ra'ub, Bulik Kula, Mas Zainal, dan Adil Fadur Rahman, Jawa Ibu Ibu, yang Allah hormati,
kaum muslimin muslimat niki juga tak mukhlis rawuh pakai hormen kathah niki kiai. Para hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah dalu niki kata saged tembal dalam acara Maulidiyah hormat lahiripun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engkang dipun sarengaken kanjeng khalifun panjenengan kawula Kyai Fadhil. Kawula atas nama panitia niki soalé wau kan niki pun dalu nggih. Atas nama panitia, atas nama keluarga tak borong niki. Panitia menghadirkan raos matur sangat datang panjenengan dengan sampeca rawuh mboten namun sekedar rawuh boleh jajan tapi lurus-lurus rawuh ingkang krana dereng hormat lahiripun Nabi kita Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan ndongaaken pahle kawula Haji Fadhil, Mbah Fadhil mugi-mugi saestu menika pikantuk rahmat lan ridho sang Allah Subhanahu wa taala sehingga dipun anugrahi swarga ing Allah taala amin Allahumma amin. Shalawatullahi wa salamuhu monggo sareng-sareng ditutur Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam wargaipun lan sahabatipun. Bapak Ibu yang hormati, saestu atas nama panitia matur sanget atas bantuanipun panjenengan sami sehingga pelaksanaan Maulidiyah lan khalipun pahle kawula Haji Fadhil menika saged sukses. Rame krono Mbah Bolong apa rame krono Kanjeng Nabi? Nah, pada rendah ya Mbah Bolong ya. Itu yo rame pertama perorangannya Nabi sing ngerawi para kiai utami Mbah Bolong ceramahe niki mengena sangat nggih, sederhana tetapi menusuk hati gitu mboten. Oh dene wis bingung aku mau nglakon pidato ya apa iki mau sedekah kabeh. Tapi alhamdulillah dari sisi yang lain karena saya kapasitasnya sebagai wakil panitia sepindah malih matur sangat atasnya keluarga saya itu nggih matur sangat balik kawula niki tiyang ingkang sak ngertos kula mboten patek roh dunya mboten patek roh dunya dikai keindahan keiman dunia niku pun mboten tertarik lan iki sing kula niku napa mboten saged ical teng manah kula. Lawang saya kini dipancing titik para keindahan dunia mana gue kena karuan, meh rauman malah, gitu betul. Pokoknya orang untuk berasa ribu tera karuan, gitu betul. Gitu? Nah, Mbah Fadhil niku salah satu keistimewaan pun sing kula ngertosi piyambak niku mboten patek ngurus soal kemewahan dan keindahan dunia. Mbah Fadhil niku duwe tanah wombu tetapi tumpakane sepeda ontel niku dituntun nek ra ngempos ditaleni ambek rafiyah niku mboten masyaallah bendina blonjo ning gone pasar nggih tumpak sepeda ontel sing walek niku gitu mboten. Aniki bukti nyata nek Pak Lek kawula niku ora patek seneng ning gone, yo ora seneng karena ora patek, ora seneng. Ora kaya Mbah Bolong saya seneng Mbah Bolong iki. Mbah Bolong saya seneng nggih Mbah Bolong nggih. Mbah Fadhil blas ora seneng nggih. Ora seneng kemewahan dan keindahan dunia. Lah wong niku nek atine pun ngeten iki mbon dijamin akeh wong apik. Apik nggih Mbah Fadhil nggih? Mbon. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nggih.
Iki atas kabar-kabar saya semangat sangat atas doa panjenengan. Kulo niki kode kesusunan. Kulo niki jam itu mangke perbang ke Jakarta niki. Nang jam malam teh sing mriki Mbah Bolong ning Salatiga dakwah. Lah kulo niki atas nama pemerintah. Kulo niki jam itu kudu ning skenario niku keliru wae. Jadi kulo dhisik, kulo langsung malah mbuh Bolong dhisik. Gusti Allah teh ngatur kene niki. Mun mboten apa-apa. Yang penting sami-sami kita saestu hormat datang Kanjeng Nabi Abu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para dunyai, bunyi Mas Tama, Mbak Yun, iki kiai wae nyanyi kabeh niki nggih wadah Mbah Bolong. Pamotane gedange kiai gedange nyanyi Mbah Bolong nyen wae tenang-tenang ngono nggih. Tapi kula saestu, kula niku ameh pidato apa kuwangelan kok ya. Perlu dintai kabeh. Sing urunge siji, kula eling niku, ning ngene jur janji niku. Kanjeng Nabi niku barangane lahir niku wit-wit sing do mentah do mateng. Lha iku terus Allah tolong. Terus Allah tolong. Dadi pelem sing nom-nom barang kanjeng lahir do mateng. Masya Allah niku. Niku sebetul terang nori tak ben sempurna nggih. Ben sempurna. Lah niki niki niku, tadi Masya Allah, tak sampai ini. Tadi mukjizat pun Kanjeng Nabi niku mulai zaman azali ngantos binjang kiamat pun ketinggal terus. Ketinggal terus, niku mukjizat pun Kanjeng Nabi. Walau saya khawatir jangan soal panasin mau Mbah Mata. Ini tak binjang dan ratu anu deh. Walau kan di peti di Mbah Bolong sumber omar saya ketahun panasin. Walau niku lagi honor sepi, ben sempurna lagi ben sempurna sepi. Kanjeng Nabi ada menurut sab'adun yudhilluhumullahu yaumala dilla illa dillu. So ono sepasing panjang kesalahan ono ono nih, wong pitu rata terang tapi tapi rata terang, wong pitu untuk panjang kafe salah satu kali jenis yang ini untuk panjang kafe, betul betul. Nah, kepengen sodakoh ahfa sedekah ganti rahasia hatta la ta'ala ya'lamu simal anu yaminhu ma yungfiku lima tangan kiwo tanteng sedekah tangan kiwo orang roh jadi kata katen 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 non panggil gini lah sedekah si dia dudat dudat gitu gak sudah jalan oh niku mawon. Niki penting niki nggih, ben yen entuk payunge Gusti Allah. Sing wong wedok, sing wong lanang. Oh, sing wong lanang iki. Loro tak tamu tok, ben dik niku nggih. Sing wong lanang niku ketika diedani wong wedok ayu, duwe pangkat, duwe pola sing genit, tetapi nek dhewean lho niku dhewean. Pakola ini akhofullah. Aja ngono aku wis digustal nang janjane ya kepene digustal. Ajaran niku sing besok ya entuk Pak Payung. Ah nek ngene iki angel. Pak Kormen lho telat ya lah. Dhewean wayu digodho ala ya blas. Piye menen? Mbah Bolong, eh Mbah Bolong lah wes Mbah Bolong. Aku ora jamin nang Mbah Bolong lah itu. Oh, soalnya soalnya Kanjeng Nabi niku atine cangkeme nek Kanjeng Nabi atine mbek tangkeme kadang-kadang beda gitu mboten. Termasuk kula, wala kula, wah bablas. Ngene mboten. Tenan, gak mau mlebu wae lho, kiai lah. Aku wis ditong wedok lho. Alah, ya di mau gitu mboten. Soalnya niku napa? Jaminan ini gue bawa so untuk payung nariko nih orang masak yang cemok sak meter nih kuau. Jadi gue sampai kiamat bleng nih gue naro masak tuh nih gue masya Allah. Bon gue, gue seluruh rendah nih mohon saya ngelimo kulit dewi. Niki atas semua keluarga sedekah sebenda untuk sangat di tengah kemauan mungkin mungkin menapa yang dipun sampaikan Mbah Naradu'au saestu kata berkahipun kata manfaatipun kata manfaatipun kaki kita sedaya
sehingga kita dipastikan besok dikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki mawon ngaturaken, niki Pak DPR ora tak sebut mau iki perkara tok ae. Ya, Pak Rauf niki nggih rawuh yo kiai yo DPR nggih. Matur suwun Mas Rauf. Mugi-mugi Pak Camat ya tak sebut mau. Pak Kapolsek, ah ya wis. Nah, kesusulan kula mari, soalnya kesusulan kula iki. Kesusulan tarife ini 10 menit sudah bolong lagi ya. Tapi mau 10 menit, ini gimana katakan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walaihi akulu masyurah. Ayuhal hudur al-muhibbun, salajengipun monggo kita dherekaken sesarengan wawasan doa ingkang badhe dipun pimpin panjenenganipun Hadrotal Masyayikh Al-Habib Ali Ba'aqil. Saderengipun wawasan doa dipun aturaken fi hadil fursah nahnu al-mudabbirul awqat fi hadil barnamij yumkin wajadtumuni ihdal fatawat fil haliyah al-maqaliyah nahnu al-insan halul fatawat wal-nisyan narju alaikum abahil maghfirah. Akhiru qawlina kuntum bil khairi wal najah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau ini kedungan cedaan duduk ya. Lan sedherek nyuwun agunge pangapunten, doa niki dipun renungi insyaallah kula ndongaken dumateng Mbah Fadol kalih keluargane kalih ndongaake panjenengan sedoyo. Nah panjenengan didongaake sedoyo monggo dipun renungi. Panjenengan nyuwun doa dumateng Gusti Kanjeng Nabi. Nah doa kula mboten mandi nggih. Tapi kula tawasu dumateng Gusti Kanjeng Nabi. Mergi doa sing paling mandi doa Gusti Kanjeng Nabi. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Rasulullah, ya Allah, ya Rasulullah. Ya Allah, kula nyuwun kulasane panjenengan, nyuwun keridhaane panjenengan, nyuwun kerahmatan saking panjenengan, nyuwun pitutuhe dumateng panjenengan. Mugi-mugi Mbah Fadol lan sak keluargane sedaya sing tugi teng majelis niki ya Allah panjenengan dongaaken selamat wonten donyane, paringane selamat wonten agamine, paringane selamat wonten akhirate ya Allah. Mugi-mugi sintase gesang, paringane rezeki sing manfaat, rezeki sing barokah, rezeki sing halal, rezeki angsal keredanan panjenengan ya Allah. Mugi putra-putrane ya Allah sing teler dadosake sing soleh, anak sing hidayah, anak sing ada ilmu sing manfaat, ilmu sing barokah, taat dumateng panjenengan dan taat dumateng tiang sepah kali ya Allah. Mugi anak sing istri dadosake anak sing salihah, dadi ilmu sing manfaat, ilmu sing barokah, ilmu asal keredanan saking panjenengan, taat dumateng tiang, taat dumateng panjenengan, lan taat dumateng tiang sepah kali ya Allah. Ya Allah, paringane selamat wonten akhirate ya Allah. Selamatake saking akhirate ya Allah. Selamatake saking siksaane panjenengan ya Allah. Selamatake saking nerakane panjenengan ya Allah. Selamatake saking siratal mustaqim ya Allah. Ya Rasulullah, ya Rasulullah. Mugi-mugi dafa'al lan sakwarkane sedaya sing dugi majelis teng mriki ya Rasulullah. Panjenengan berikan syafaat mangke wonten akhirat ya Allah. Saking liwat siratal mustaqim ya Rasulullah. Ya Rasulullah panjenengan ya Rasulullah ada tiga tempat ya Rasulullah. Siji panjenengan tempat wonten loro maksyar, kedua panjenengan tempat wonten siratal mustaqim, tiga panjenengan saged wangsul tempat wonten dunyane. Ya Rasulullah panjenengan tempat teng dunyane sedaya niki panjenengan kena panjenengan rawuh teng majelis mriki ya Rasulullah.
Ya Rasulullah, panjatungakan sedaya ya Rasulullah. Barengan selamat wantan akhirat. Sakit sarang-sarang tumatan panjenengan. Melepas warga di sarang-sarang keluarganya panjenengan ya Rasulullah. Bantu-bantu si sakitnya fahati sedaya diki. Kecapi panjenengan ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka syabatan imana wa nura fiddini fiddini wal akhirah wa nura fi qalbina wa nura fi wajhina wa nura fi mimpendidini wa nura fi qabirina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ahli sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ahli sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ahli sayyidina Muhammad. Ya Allah, panjang ridhoni ya Allah. Mungkin-mungkin panjang ridhoni ya Allah. Sesuai dengan panjang setia menunggu teman-teman panjang ridhoni panjang dengan ya Allah. Ya Allah, ya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Dipun suwun kanthi hormat lagi sangat kanthi boten ngirangi raos hormat kawula dumateng para hadirin bakul-bakul supados kersa mengempalkan sampah-sampah ingkang wonten sebelahipun. Sekali lagi dumateng para hadirin dumateng para bakul-bakul supados kersa mengempalkan sampah-sampah ingkang wonten kanan kiriipun. Matur suwun. Ini ada pengumuman. Hadirin rawuh jemaah kaum muslimin muslimat. Ini pengajian umum dari Santri Nasional Jogo Falbahaku. Besok pada hari Sabtu tanggal 22 Oktober 2002 wonten halaman musola Babatan dalam asri Jembah Kiai Haji Abu Bakar jam 1 siang pembicara Al-Habib Mustafa Al-Idrus saking Bangilan Tuban Jawa Timur. Mekaten pengumuman kawula atas pengatosanipun matur suwun sanget. مولاي صل وسلم دائما أبدا مولاي صل وسلم دائما أبدا
Thank you.
putus tadi. Gimana?
Pas apa sih? Rekam kok setek akeh ketok iki. Mi direkam mi ngono tak akeh ketok mi nyoro. Ana videone. Wah, ada CCTV. Okay.